Muni piye kuwi, Tru? Muni piye kuwi? Kowe dunekke wong tuwa dadak didunungke. Terus kowe ora wangsulan. Sing dunek-unekke dudu aku kok. Aku apamu? Kowe adikku. Kudune kowe mbelani aku, kowe goblok kowe. Wis dibelani kaya ngene kok adine dunek-unekke meneng wae. Sing tau nekke Sinuwun Darawati. Nek kakangne tenan ki kaya ngono kuwi lho, Prabu Baladewa. Adine dunekke Baladewane nesu. Aku dunekke wong kere, wong gedibal, wong tuwa dadak didunungke. Kowe kakangku asli kok meneng wae iki, kakang model piye kowe? Bagong wis wani karo Prabu Darawati, padha karo Bagong wani karo Natamadura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake yen Bagong isih nang kene. Tetep aku ora bakal trima. Bagong kudu njaluk ngapura karo Yayi Prabu Kresna. Gong kowe njaluk ngapura Sinuwun Prabu Darawati. Lho, sing tau naunake meneng wae kok kono geger ki ngopo? Hah? Aku ora ngono-onake kono kok. Ning aku kakangne Yayi Prabu Darawati. Wis ngerti. Ngene, Baladewa. Lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa tuwa Bagong bangane sampean. Ngono? Tuwa aku karo sampean, mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sababe kula mbasani karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu. Nek sampean iku padha-padha menungsane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar, Gong. Gong, sabar, Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Uga Prabu ndadosaken kagiat raos sing manah. Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Panakawan Bagong Kaka Prabu jagat waisan niku Bathara Wayapta jagat. Inggih Yayi. Menika kadidene sowanipun Petruk kaliyan Bagong Kaka Prabu Mandura. Nggih. Menika sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong. Lah pun Kakang ya wis weruh. Petruk sowan ngabiyantara ngersane Kyai Prabu Darmakusuma. Yen Petruk mono pancen wong sing genep unggah-ungguh tata krama, laku dodok nyembah karo ratune. Kuwi tegese kawula sing ngabekti karo ratu. Saiki jajal gagasen. Bagong iki derajate apa? Ing atase ratu kok dijak salaman anggepe karo kancane iki lho. Kaya ora ngerti tata krama, kaya ora ngerti unggah-ungguh. Gong, aku ora iso omong karo kowe to, melu kena ning nganggo tata krama, nganggo unggah-ungguh. Lah kok ora tata krama nggo endi aku tak takon. Ratu kok tok jak salaman. Terus, Prabu Puntadewa iki kondang ratu sing merakyat. Heeh. Dadi dhek ora beda-bedake antaraning piyai luhur karo kawulane. Nyatane tak jak salaman ya ora duka, ora nesu kok. Sinuwun, Piye Bagong? sampean gerah penggalih. Ora Bagong. Kuwi do dirungokke. Wong cetha ora nesu kok. Kono sing ratu liyane kok malah geger iki ngopo? Lho, aku ki ora geger. Aku ngandani kowe unggah-ungguh tata krama. Sing jeneng salaman niku ya unggah-ungguh tata krama. Kejaba nek mau salaman niku tegese nganggo unggah-ungguh, ora nganggo tata krama. Ning kowe iki kawula, kowe kudune nyembah karo ratu. Kula wis ngerti rasa dikandani. Wis, Kaka Prabu sampun. Kaka Prabu sampun mangke malah geger lho. Lho rumah saku aku ki ratu kok diwangsuli Bagong. Lah mbok aku kawula ora entuk wangsulan ki terus apa gunane dinahi cangkem? Gong, aku moh nek ngono kuwi. Kowe melu aku iki ngreksa aku lho, Gong. Kowe kudu ngerti tata krama. Aku diwarahi kok karo ratu kudu nyembah. Sing tak ora tak sembah ora lara atine kok. Sing ora tak sembah do geger ki ngopo? Lho lah iya ning tata kramane ngono. Wis to, kowe meneng. Lho, kok malah ngelukke aku meneng? Kowe iki melu aku Ha iya. Lah kok malah ngelekke aku? Petruk, dalem wis to. Kowe iki wigatine apa matura? Iki kok nak geger kabeh. Kok Prabu Mandura padu karo Bagong, kowe padu karo Bagong ora rampung-rampung. Mau kok ya tok jak. Wong bocahe melu kok nggih. Kula ajeng lunga niku konangan Bagong, terus Bagong niku melu truk. Ah kula mboten iso swala. Mongko ora nganggo sandal Bagong iki coba munggah ning kedaton niki keramike wae kaya ngene resike kok dinyak-nyak Bagong sikile ora nggo sandal. Kowe kok ora nggo sandal kok Gong jebol ning dalane. Jebol ning dalan. Oh pedhot semok terpaksa cekeran aku. Besok meneh iki omong karo aku, matur tak tukokke ora. Petruk dalem Sinuwun.
padha kanthi harja sapraptem nira Petruk tansah pinanganing kawidadan niring sambikala bekti kula punjuk sinuwun. Ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana niki sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe ana kawan Bagong padha harja sapraptamu pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng niring sambikala sinuwun bekti kula kunjuk nggih pun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana niki sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe Ponokan Petruk padha harja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Ndarawati wilujeng den bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Lho niki sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Ponokan Bagong padha harja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Ndarawati wilujeng niring sambikala bekti kula kunjuk nggih Sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Lho niki sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Petruk kanthong bolong padha harja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Lho niki sangat anggen kawin ndadosaken jimat paripe. Wong edan Bagong padha harja sapraptamu. Wong edan Bagong padha harja sapraptamu. Kuwi apa ora edan kuwi? Aku kuwi nalendra nimbali Bagong ora tanpa diwangsuli karepe piye? Gong, mbok ya wangsulan to. Kowe wis tau weruh aku mlebu rumah sakit jiwa apa? Lah ya urung. Lah ya mbok ora dundang wong edan. Aku ki nang omah disembah anak bojo Truk. Nang omah dikajeni ro tangga tepare, nang kene dedan-edanke. Mbok wong ki ngajeni karo wong. Wong ki nek ora gelem dijiwit, aja sok jiwit. Wong ki nek ora gelem ditabok, aja sok nabok. Dumeh kono nalendra aku meng kawula, terus menang edan-edanke kawula. Ya ora entuk. Wah, bener ngono kok. Kok Prabu menika ya lepat kok. Wong Bagong ora edan kok didan-edanke. Wah, wangune lara ati tak unekke edan. Lara ati aku ndek perasaane. Lho. Ora basa karo aku. Ayo man kowe marahi terus kok. Ya wis. Wong Bagus dhewe Bagong padha harja sapraptamu. Cah Bagus dhewe Bagong padha harja sapraptamu. Lah iki aku unekke edan tak diwangsuli unekke Bagus tak diwangsuli karepe piye? Ah, Gong. Kowe engko ora tak ajar dhewe lho Gong kowe engko. Iki marahi geger tenan. Terus, aku ki ngilo wis sok semaput lho. Kok dunekke Bagus dhewe. Nek carane wong Jawa kuwi ngelulu, wong ngelulu ki ngungkuli wong ngece larane. Mbok wis biasa wae wong aku ki ya ora rumangsa Bagus kok. Kok Prabu sampun, Bagong ngaten ki mawon. Bagong padha harja sapraptamu. Slamet. Lho. Aku ki ratu, iya ndeng lali aku nggih. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng niring sambikala. Yo. Bekti kula kunjuk. Yo. Pangestuku tampanana. Lho niki mangkeke riku kapan-kapan tak jupuke. Lho, pangestuku kapan-kapan dijupuke piye? Alah, pangestu ora basane ngene gawe masalah. Bagong iki bribek-bribek terus. Ah iya. Petruk padha harja. Wilujeng Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Yo, Bagong. Nun. Aja gawe geger. Padha harja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng Bagong padha harja Petruk. Nuninggi Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Iya. Bekti kula nggih Ndara Janaka. Iya Bagong. Nuninggi kok dangu mboten rawuh teng Karang Kadempel. Marahi cicilan kula do telat. Iya sesuk aku tak merono Bagong ya wis ora ana kewajiban. Lah rak ngaten ampun diralekke Panakawan Den. Iya Bagong. Petruk Bagong padha harja. Petruk Bagong padha harja. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk Ndara. Iya ya Bagong tak tampa. Iya ya Bagong tak tampa. Petruk kanthong bolong wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe? Apa diutus dening bapakmu Semar? Lho nggih. Sewu-sewu kalepatanipun ing ngabdipun Petruk Diagung Pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron klapa. Apurenta ambok bilih wonten lepat kula nggih kula mun jatung sa paduka Sang Nata. Iya Petruk ora dadi ngopo, matur sembah nuwun. Estunipun ngaten sinuwun. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, mboten saking niatipun Petruk dhewe piyambak menika mboten. Ning kula menika namung dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan kowe, nggih. Bapakmu Semar kena ngopo teka utusan sira sowan ning Praja Ngamarta? Nuwun sewu kula tak sawetawis crita
Pun wonten sesasi niki Bapak Semar niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning saben dina ming megogok enten ngarep pendopo pedukuhan. Penawange niku kosong, mripate niku kaya ora nyawang apa-apa, pendak dina mbrebes luwe metu mawon. Kula kinten nek bapak niku nangis. Mongko saben dicaosi dahar kali simbok ora didahar, caosi unjukan kali ibu ora diunjuk. Kuwatir ati kula tumuli kula sowan wong telu, Gareng, kula kali Bagong. Kula matur karo bapak, "Pak eneng apa? Nek bapak ki menggalih anak-anak, bapak ki menggalih apa? Nek bapak ki menggalih kulawarga sing kepiye anak-anakmu wis mentas kabeh. Tur bapak ki wis tuwa. Sing jeneng wong urip ing alam padang kuwi cakra manggilingan. Nalika aku isih cilik, aku isih bayi mbiyen, mbok dulang, mbok tetah supaya iso mlaku, supaya iso omong lan sak piturute digula wentah diparingi ilmu. Ning nek anak-anak wis tuwa kuwi duwe kewajiban gula wentah karo wong tuwa. Mula nek sampeyan duwe kepinginan ki ngendika karo anak-anak, kepinginane bapak apa mengko anak-anak sing bakal nuruti. Ngoten niku. Terus Bapak Semar niku krekel-krekel sikile medun saking kursi terus nyumet rokok. Terus ngendika ngenten iki. Blegegek ugeg sak nun sewu kula tak nirokke suarane bapakne Semar nggih sinuwun. Ya Petruk ora apa-apa. Mengko mundhak enten tetembungan undak ing pawarta sudaning titipan. Nek kula ora nirokke suarane bapak. Apa tegese undak ing pawarta sudaning titipan? Undak ing pawarta jaman sak mangke sampun lembrah. Tegesipun sak mangke bahasanipun modern nika hoak. Iya. Upamanipun ler dusun menika wonten ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan kidul dusun wis ana ula gedene sak kempol, tekan kidul melih pun wonten kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kali kasunyatan menika mboten sami menika sampun merembah wonten pundi-pundi papan. Undak ing pawarta menika sudaning titipan menika malah sak mangke sampun dados adat budaya saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Niku wis biasa. Iya. Pun pundi mawon pun wonten riku niku. Iya Petruk nggih. Iya, sak banjure piye? Lah, bapak ngendika ngenten iki. Truk, aku jane gagas karo kahananku. Aku ki wis tuwa, Truk. Ning isih dipercaya dening para kawula sak Karang Kadempel supaya nyekel marang kendho kencenging Karang Kadempel. Tegese aku dadi pengareping Karang Kadempel. Mongko Karang Kadempel saiki kanane beda karo mbiyen. Ora mung Karang Kadempel, tak wawas negara Ngamarta kuwi kanane beda kalawan biyen. Ngamarta sing biyen dadi negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngamarta sing biyen uripe kawula tentrem, sayuk, rukun, matsinamadan, daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane saiki wis beda. Kawula saiki wis padha koncatan rasa kamanungsan, koncatan moral, tegese krisis moral. Buktine neng kono-kono akeh regejegan, neng kene-kene akeh padha bentak sirah, neng kono tukar padu merga perkara sing sepele, wekasan mentala karo sedulure, mentala karo tangga teparone, mentala karo sanak kadange. Lah Ngamarta sing kaya ngene iki nek dinengke wae, negara Ngamarta ora bakal kuncara, ning bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku sing dadi kewajiban momong negara Ngamarta duwe kewajiban benerke negara Ngamarta. Mula aku niat bakal mbangun kayangan. Aku lho kaget. Gareng ya kaget, Bagong ya kaget. Kowe kaget ora, Gong? Ora. Mbok kaget to, Gong? Kaget aku. Ngono. Kula kaget. Bapak ajeng bangun kayangan niku bapak niku duwe napa? Wong bapak niku wong sekeng, wong kere, wong ora duwe kawula cilik kok arep bangun kayangan. Kula ajeng matur ngonten bapak wis ndhisiki sik, kowe aja ngira aku arep bangun kayangan iki papan sing magrong-magrong dumadi saka Cak Mas Jamrut Hergeni kuwi ora. Ning aku pengen bangun kayangan iki pengen bangun morale para kawula supaya uripe pindhane eneng kayangan. Kayangan iki kebak kanikmatan, kayangan iki kebak katentreman, kayangan iki kebak kabungan, ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha memungsuhan,
ora ana wong sikut-sikutan, ora ana wong pelirik-pelirikan. Ning kono ayem-ayem tentrem. Mula aku pengen uripe kawula sak negara Ngamarta kuwi mbane urip eneng kayangan. Ngoten. Lah terus pripun, Pak? Kula matur ngoten. Ning syarate ngene, Tru. Kowe tak kongkon Suwana pepunden Pandhawa aturana rawuh ning Karang Kadempel, Pandhawa 5 cacahe jangkep aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Lah sebabe napa kok para Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel, Truk? Kawula ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ora butuh digaweke papan sing magrong-magrong. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane. Kawula ki butuh digatekke. Kawula ki nek dicaketi karo pengarepe, wah kuwi dadi cambuk, dadi pamecut, nggone bakal mbangun negara, nggone bakal gumegah rasane, rumangsa handarbeni negarane, wekasan tresna karo negarane, tumuli mbangun negarane. Niku ngoten. Dadi para Pandhawa menika tedhak wonten Karang Kadempel menika supados nyaketi sangganing para kawula. Mboten wonten namung ingkang wonten Kutagara, ning mapan wonten ing Parden, mapan wonten Karang Pradisan sedaya dipun caketi, dipun elus manahipun para kawula saengga pitados kaliyan pangarepipun bilih pangarepipun menika mboten supe dhateng para kawula. Mila sawan pangsanipun Prabu Darma Kusuma menika ingkang sepisan kula dipun utus dening Bapak Semar supados samboyong dhateng jengandika sinuwun sak kadang-kadehan rawuh wonten ing Karang Kadempel sak mangke sinambi mundi pustaka jamus nyang jimat Klima Sada cekap semanten atur kula akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis selak garik cangkemku omong terus ora ana. Dados niki Semir ora ngawur, Semir ki lurahe kene. Semar kuwi melu-melu kowe gong ngerangan. Iki bengi iki aja nyebut Semir. Semir ki undangane cilik-cilikane lurahe kene. Oh. Niku ajeng bangun kayangan syukur bage. Bapak niku diteruske le dadi pangareping para kawula mboten namung sak gedhagan menika. Mergi Karang Kadempel diasta dening Bapak Semar menika nyatane ya apik, kemajane wangunane ya apik, tur dipercaya dening para warga masyarakat. Ngoten, mboten sagun ganti sak mangke Bapak ugi kawisuda menika dados pangareping para kawula ing periode selanjutnya. Ngono to, Go? Ngoten mawon. Bangane ganti durung karuan dingerteni kepinterane, bangane ganti durung karuan dingerteni kaya ngapa kridane minangka dadi pangareping masyarakat, padha karo milih kucing dalam karung. Lho. Bon iki mawon sak teruse diparingi wekdal, dicaosi wekdal Bapak supaya luwih ngrembakake Karang Kadempel, supaya luwih iso memajukan pembangunan lahir batin Karang Kadempel. Wonten niku cekap semanten atur kula menawi wonten lepat diagung pangasama Petruk nun Pandhawa kuwi ora mengaku. Oh nggih. Lah terus nanging Werkudara Janaka kembar ya Pandhawa aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik Petruk. Oh menika langkung prayogi malah sae menika. Werkudara nggih. Wis midhanget ature Petruk munggo penemuning Siadi. Ayo mangkat. Petruk. Nun yen bapakmu butuh Prabeya aja metu saka bapakmu ning jupuka saka Jodipati dinggo srana wewangunan bangun kayangan bapakmu ora gate saka Jodipati dientekke ora apa-apa. Alhamdulillah. Gong proposal 1 masuk poin Gong. Wah lumayan iki. Petro aja ming Jodipati Maduka ora ditawu bandane ora apa-apa. Waton bapakmu kasembatan bangun kayangan. Petro, yen perlu kasatriyanku digadhekke sik ora apa-apa. Waton bapakmu kelakon bangun kayangan. Truk. Omongane bapak aku bendahara ya. Oh. Bareng danane masuk kon njur ndapuk bendahara ora. Weh, aku ki wong arep elek dhewe kono omongane sapenake dhewe aku ki wong jujur. Oh bedara gareng kan atau dapuk bendahara jelas entek ditik. Ajake iki didapuk bendahara RT ditilepke kok. Gareng kae ya nek ora aku wis ora ana sing iso nampa dhuwit-dhuwit saka Ndara Werkudara Ndara Janaka kuwi.
Iya Petruk yen to pancen mengkono aku bakal budal marang Karang Kadempel Petruk. Yayi, kula nuwun sewu. Lah kok aneh sareng wonten sawanipun Petruk, aturipun Kang Ndrawati dipun kiwakaken. Mongko sawanipun langkung rumiyin kula tinimbang Petruk. Lah kok malah samangke dipun tampi menika aturipun Petruk, lajeng adilipun wonten pundi Yayi? Nuwun sewu sinuwun. Kok wonten pengendikan kados mekaten menika wonten perkawis? Iya Petruk, pripun? Sinuwun Ndrawati rawuh mrene. Nggih, terus panjenengan nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Lho, kagem napa? Negara Ndrawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temah jati yen to ditumbali pustaka Jamus Kelima Sada. Mula aku bingung Petruk, ngendi ingkang kudu tak dhisikake? Ndrawati apa Karang Kadempel? Oh. Ngoten to. Iya Petruk. Gong. Proposal ra sida masuk, Gong. Ha piye? Sinundrawati rawuh. Heeh. Karepe sediane Sinundrawati iki negarane ketaman pegebluk. Terus isane waluya nek ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada, mongko awak dhewe sowane kalah dhisik karo Sinundrawati. Terus sinuwun Puntadewa piye kuwi? Bingung penggalihe. Nek aku tak matur ya, Truk, ning nganggo tata krama lho. Siap. Nganggo unggah-ungguh. Heeh, ora waton ngomong, iki ngomong ning ngarepe Nalindra. Heeh. Nuwun sewu sinuwun. Sinuwun. Lagi pisane wis kleru iki ora. Nuwun sewu sinuwun. Iya Bagong piye? Mboten ateges kula arep-arep pisang. Abubut-bubut jengkol. Nanging sedaya menika namung dapur badhe kepengin lairaken pangunek-unek ing atos kula. Apa? Atos. Atos ya ati, ora usah dibasake. Ati kula sinuwun. Iya piye Bagong kepiye munggo penemu mung ngeten. Saniki cara agal-agalan mawon carane mikir nggih nuwun sewu. Nuwun sewu lho. Iya Bagong, saniki ngeten. Sampeyan nuwun sewu, kula badhe nyuwun prisa kalih Sinun Prabu Puntadewa. Panjenengan ya percaya nek Ndrawati ketaman pegebluk. Ya mesine percaya iki dawuhing Koko Prabu Ndrawati. Oke, ndak apa-apa. Lho. Basa Indonesia barang iki men-men kaya nggon TV lho, Truk. Mboten apa-apa, percaya mboten apa-apa. Niku hak panjenengan. Ning sadurunge sampeyan percaya, niku apike sedaya menika dipun gelar, dipun gulung, dipun teliti sampun ngantos tuna tembe wingkingipun. Kelire piye Bagong? Ngeten sinuwun. Sak jagat Rat Pramudita sing ngagem jeneng Sri Bathara menika nuwun sewu, sak ngertos kula namung kalih. Setunggal Sri Bathara Ramawijaya, angka kalih Prabu Sri Bathara Kresna. Apa to? Apa to sebabe kok nganggo jeneng Sri Bathara? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa to Bathara Wisnu niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang ngandung kabagyan. Nuwun sewu lho, saniki dipikir ngeten mawon carane wong lumrah mikir. Negara Wirata niku ratune sing dadi ratu biasa. Ngastina niku ratune Prabu Duryudana, niku ratu jahat, ratu angkara murka. Monggo dewa ndawahaken pegebluk niku mesti di tempat-tempat sing wonge wis ora iso. Napa niku? Wah, mudhar ora kowe. Wonge wis ora iso eling, tegese wis ora iso manembah karo kersaning Gusti, dijak insaf ora gelem, anane mung tumindak sak kepenake dhewe. Niku Gusti mesti paling welak ing Jawata. Lah upama Gusti niku paring pegebluk, niku mesti teng negara Ngastina. Ra mungkin Gusti paring pegebluk kok tenggene negara sing dilenggahi ratu sing titis dewa. Lho niku ra wis ganjil to? Nggih to? Satu. Terus, sing nomor loro. Nuwun sewu sinuwun. Sing nami Pustaka Jamus Lima Sada ajeng dinggih tumbal. Niku api-apike ming dipendhem. Monggo Pustaka Jamus Lima Sada menika
panggesanganipun para Pandhawa kacariyos menika panggesanganipun kawula sak negari Ngamarta. Nek Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klimasada niku badhe apes jurite, apes jayane. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo nek digawa teng Ndarawati menggo tumbal. Tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Nek Pandhawa kelangan kekuatan, nek Pandhawa ana apa-apa, sapa sing kapitunan? Niku angka 2. Ana neh raga ngono iki pokoke tak kupas tuntas. Iya iya. Ning nang ana masalah kowe lho, Tru. Lho. Kok ana masalah aku piye? Pokoke aku mung ngomong nek ana masalah rampung ngono. Ya wis. Angka 3. Angka 3. Jaman saniki niku akeh wong sulapan. Anjen. Jaman saniki niku akeh wong sulapan. Ula dadi dhuwit. Dhuwit dadi meja. Aku biasa nek dhuwit dadi meja kuwi. Heeh. Terus BPKB dadi dhuwit niku wong sulapan. Ngaten. Toroke wong nyewake sandangan. Nuwun sewu lho, mboten kula menika curiga. Oh. Cubriya lan Sinuwun Ndarawati babar pisan mboten. Ya nek niki Sinuwun Ndarawati tenan. Lho nek palsu, nek panjalmaning mungsuh, monggo pusaka wis baca diparingke Prabu Kresna. Monggo sejatine niki mungsuh. Apa Pandhawa ora kelangan? Napa Pandhawa meneng mawon, Pandhawa mboten lantip panggraitane. Maringke pusaka wonten panjalmaning mengsah niki mengke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Mula sakmenika Ratu Lenggah Siniwaka niku ampun ngantos nganggo netra lair tok, ning nganggo netra batin. Inggih menika permana sejati, aja nganti ketrusuban. Wah pok nglawan. Aja nganti ketrusuban telik Mangendra Jala ingkang marajal saka sela-selane Garu. Oh, apik ta, Tru. Mulane aja sok ngecese aku ya ndek sastra. Ya ndek sastra, aku sastra patri. Sastra pati dengkulmu kowe ora. Padha ngoten, Patri Menggale. Ya nek Kresna tenan, nek udu, wah wis kebacut meneke pustaka Jamus Klimasada jebul diwenehke Kresna palsu. Wah, Pandhawa kapitunan Sinuwun. Panus maning jajalanan sekretaning bawana iblis lanat. Petro Kanombala. Ngandera, kowe iki senengane gawe masalah kok. Dinaes ngene iki piye? Aku meng ngomong kok. Nek ana sing mesu ya tandang ngono. Lah jenenge kurang tanggung jawab. Wis gawe wangsuli. Petro Kanombala kowe timbali nata Mandura Prabu Baladewa ora wangsulan. Nggih, wonten dawuh Sinuwun. Wonten dawuh. Kowe ngerti ora? Kyai Prabu Kresna kuwi sapa? Sinuwun Ndarawati nggih Sinuwun Ndarawati. Kuwi apaku? Lho adimu. Rai sampean. Lah kok dadi adimu Bagong dilangap-langap ucape nyerwete kaya bedet sewu napa Tegalan. Drewi kaya grojokan ucape. Endah-endah yen batur gedhe bal 17. Wong elek nyolok mripat. Mongkere mula ucape ora nganggo dipetung. Apa ucape iki nglarani marang penggali Kyai Prabu Ndarawati apa ora? Kuwi kudune Bagong ngerti. Wong gerang tuwa darani dunungke. Didi kula lho, Bagong lho. Muni piye kuwi, Tru? Muni piye kuwi? Kowe dunekke wong tuwa dadak didunungke. Terus kowe ora wangsulan. Sing dunek-unekke dudu aku kok. Aku apamu? Kowe adikku. Kudune kowe mbelani aku, kowe goblok kowe iki. Wis dibelani kaya ngene kok adine dunek-unekke meneng wae. Sing tau nekke Sinuwun Ndarawati. Nek kakangne tenan iki kaya ngono kuwi lho, Prabu Baladewa. Adine dunekke Baladewane nesu.
Aku dunake wong kere, wong gedibal, wong tuwa dadak didunungke. Kowe kakangku asli kok meneng wae iki kakang model piye kowe? Wis ngerti aku ora melu mau truk. Iya tak bilani aja kuwatir tak bilani ning kok sikik. Ki golek momen sing supaya aku iso nesu. Aku wis dunake ngono ora nesu. Goblok banget ya. Petro, nun. Aku ora trima. Tan trimanipun Sun Mandura keparengipun. Bagong wis wani karo Prabu Ndrawati, padha karo Bagong wani karo Nata Mandura Prabu Werdewa. Aku ora nrimake yen Bagong isih ana kene. Tetep aku ora bakal trima. Bagong kudu njaluk ngapura karo Yayi Prabu Kresna. Gong kowe njaluk ngapura Sinom Prabu Ndrawati. Lho, sing taun-taunake meneng wae kok kono geger ki ngopo? Hah? Aku ora ngono-onake kono kok. Ning aku kakangne Yayi Prabu Ndrawati. Wis ngerti. Kene minggat kono ora dadi malan kowe. Ditantang kok ming meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok ndal didunek-uneke kok kremah-kremih. Dek nang omah bojone dikeplaki. Nang musuh wong lanang, wah. Pakake macan sisan. Kok ning ngancam kok pakake macan le golek macan endi ora. Ngene, Baladewa, lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa tuwa Bagong bangane sampean. Ngono? Tuwa aku karo sampean, mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sababe kula mbasani karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu. Nek sampean iku padha-padha menungsane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar, Gong. Gong sabar, Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cerewet. Sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antil tenan kowe. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, kok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kelingan ora. Sok kene tak nehi cakruk, nyatane ndi sprene tok bangun wae ora. Kaya ngono kok ratu. Ngeling ngono Mas, sampeyan iso dadi nganggo sandangan teng glebyan ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendhek karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengele kawula cilik. Kowe aja ngeceh karo kawula ngene iki. Kowe nguna-unake kawula kon ngedhukke le dadi ratu apa piye? Aku nglumpukke wong ngedhukke kowe ora ana trung kedheping netra glindeng saka kursimu kowe. Aku malah tratapan, Gong. Aja ngono kuwi le. Gong, kok kandhane ngayal. Iki wis ngawur. Oh, sorry ayo. Sorry ayo saking mangkele kaya penyakit ora. Kowe bali. Nun, kowe bali. Kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Nek ora bareng karo Pustaka Jamus kelima sada karo Pandhawa, oh. Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak. Mesu kok omongane campur bawur. Ora bakal bali. Lho, yen ngene kowe wani karo Baladewa. Lho. Kula niku mboten ajeng wani karo sampean. Sampean niku nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo ulah agama. Nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin disembah nyembah. Nek kowe kepengin di tata kramani ya tata krama karo sak pepadane. Ning nuwun sewu, sampean wau ngajeni kula napa? Sampean wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampean ngunekke kula gedhi bal 17, wong elek nyelok mripat mung kere. Mas, sandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampean iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur mung kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukuran ning ngarepe sing Maha Kuwasa. Ngono dipeng-pengke ora.
Sing dadi ukuranmu kuwi kelakuan apik. Arep Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tak nggo ancek-ancek mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndlepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat dienggo ngendak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Penyak, manusia macam apa kamu? Manusia macam-macam ya? Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan Gusti, aku ora trimo. Iki nek karepe piyayake aku diundang karo Bagong, malah diundhomono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedhi bal 17. Wong bapakmu ki wong elek nyolok mripat. Bapakmu ki men batur arep bangun kayangan ki sing guragat apa? Bapakmu wong ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol kaya wulan wuto ngitung lintang tangi kelakone jebak wurunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nun sewu nek aku wis ngilangi tata krama. Gong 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 pamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunakke wong gedhi bal 17. Nek ade sing dunakke wae ora masalah. Aroma bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak bleh kok. Rumangsane kok dunak-unak karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunakke bapakku. Nek sampeyan ngunakke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip nang alam Padang ki bapak gojek karo Simbok. Nek gojek kebablasan bapak telat. Anjendel ning jero dadi Bagong. Mulane nganti kowe ngecek karo bapak, siji ngecek karo bapak, loro ngecek karo Simbok. Kuwo. Tatahe nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa Dundang. Bol kok ora gelem. Kaya sing apik Gong bol-bol iki jijiki ora. Ya men sisan nang ngunake bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Walah dalah ayo. Menyang endi bapane moneter Gading Dayan? Manut metu jaba. Lho wis kan biyen tak tokke jaba. Nek tak tokke jero anakku akeh banget. Bagong edian ora. Caedan ora. Kaya ngono kok do ngomongke. Ngendi bapane moneter Gading Dayan? Wah, ora minggat. Ketiban Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Gong, kowe meneng bae Gong, latal kalih kula ora karo Bagong, padha gedene sinuwun. Ayo, metu coba Petro. Wah, anu sare cakalan kertane bawane Nenggala. Sing tantang-tantangan Bagong kok sing gelut Petruk. Nek pancen wis diset lho. Pun disetel. Kula tenggalan wau pun kangsenan kalih si Petruk. Terus nek nang kono gawe dadi geger mergo iki sediane bapak iki ora baen-baen. Terus kula mandheg kalih Petruk kalih ngombe wedang teng angkringan. Ngene wae Tru, gandeng nek nesu ki wangun aku mbangane kowe. Ana gegeran sing nesu aku ning nek gelut kowe lho Tru. Oh ya siap. Ngoten niku mula niki wau janjane pun disutradarai. Oh. Karo sapa? Kalih kula kalih Petruk. Iya Bagong. Nggih. Lah terus kowe arep ngopo? Ha niki ngaten mawon, prasaja blak kotang terus terang gandul. Gandeng Petruk wis entuk mungsuh. Iya. Baladewa niku kakangane Kresna, Petruk kakangane Bagong. Pripun nek sakniki digawe kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Kok kemanen kowe? Wis pun iki pun tak tekati mudhar mbok wis main wis. Mati kula wujuti ra apa-apa ning omah ya mung dolen oyak-oyak mendring kowe kok. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000, entek-entekan tenan. Kon kula tinggale modar mawon. Lho yen kowe arep wis niat arep tekaning pati nantang Koko Prabu Kresna, apa kowe wani? Lho wani nantang ora wani temandange piye?
Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Kowe nantang aku apa? Anak kono wani? Lho. Lho nek aku mesti wani wong aku ratu kok ditantang ora wani iki tegese aku dudu ratu. Nek ngono dadi iki. Iya dadi. Nek pancen wani madhep rene. Aku ngungkurke ratu dosa kuwalat. Tak wenehi palilah, Yayi nyuwun palilah Bagong supados madhep mriki. Bagong madhep Omrono. Siap. Gayeng iki. Baladewa mungsuh Petra, aku mungsuh Kresna. Ya men kari tumbuk bejane sapa sing entuk kanugrahaning Gusti. Bengi iki nang kelurahan Hargamulya. Kresna kalah karo Bagong. Wah, ngendini tak pasangi pamflet. Kresna KO ronde ketiga. Edan kowe. Ora edan serius iki. Wong arep gelut kok dadak guyu barang edan kowe. Ora dadi gelut nek carane ngono. Iya. Wani tenan karo sing tak wedeni apamu? Wah, Bagong kowe aja edan. Meneng ora kowe? Oh, bolok anto, Werkudara to. Wah, ngapunten jangan ngapunten. Oh, edan karo bendarane. Niki ajeng lagi ajeng gelut. Aja wani karo Kresna. Pun to sampean meneng mawon. Werkudara meneng aja melu tak jajali Bagong. Semangkean temen. Amen. Ya semangkean. Lho, aku semangkean apa? Nyilih pustaka Jamus Lima Sada. Arep tak nggo tumbal. Ayo. Apa pancen negaramu ke Taman Pageblok apa piye? Lho, negaraku ke Taman Pageblok. Buktine apa? Buktine kena dibuktekake nang negara Ndarawati. Oke, ayo rono. Lho, aku lagi tekan kene sawetara. Kok dadak kembali? Aku kesel Bagong. Nah, iki ketone arep ngapusi. Ketone arep ngapusi. Wis ngene wae. Kowe karepmu piye? Ngene wae. Kowe karepmu piye? Lho. Nek kowe mau nantang karo aku tak ladeni piye? Oke, ora masalah. Aku ya ora wedi karo kowe. Iya. Ayo, nek pancen kowe duwe kadigdayan ketokno. Oh, aku ora tau duwe kadigdayan. Aku ki kadigdayanku ping gurok. Pokoke wani-wani ngono wae. Aku duwe pusaka. Oh, enggak ora wedi aku. Tiban senjata cakra mati kowe. Wit. Kok nganggo cakra barang? Wong janjine ora nganggo pusaka kok. Lho, duwe pusaka ora digunakake iki kepiye? Tak tibani Jata Cakra kowe mati. Kowe sadurunge nibake Jata Cakra, kowe tak tubruk. Tak ingel-ingel tak tekak mati. Aku ora iso mati. Lho kok welane iki. Kok iso ora iso mati? Lho, aku duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Iki tak nggo cundhuk. Nek aku mati urip meneh. Wah, Nding. Wah, terus aku urip meneh kowe tak senjata cakra kowe mati terus tak uripke. Lho. Ya ora wong mungsuh kok duripke. Weh, ora nggo duripke barang to? Ora. Waduh cilaka moko aku iki nek ora duripke ora urip. Tenan kuwi yakin. Ora iso urip dhewe. Kowe iki wong edan. Dadi kula ora duripke. Ora, ya wis rasa perang. Lah, wong kaya ngene iku aku wis apal karo kowe iki senengane gojek karo sapa-sapa tok jagojek. Karo sapa-sapa tok jagojek. Werkudara bareng tok jagojek. Lah edan. Seprene urung dibalekke. Apa to? Rek. Lah. Satriya kok sing mikir rek. Wah. Nek alun-alun ketemu karo aku. Dheweke njilih rek aku. Rek gas. Tak silihi di aku dheke. Wah, seprene disak. Wong mungsuh wong kaya ngene kok ya tok ulunge lho. Wah, mung rek gas durus. Watu kok sesuk ancor dikai gas kompor kae. Nggo nyumet rokok murup sak raine. Lah idak ndasmu kowe. Ben arep ngamuk. Lho. Bagong aja ngamuk nang kene. Kowe metu njaba wae Bagong. Nggih ngonten mawon nggih sinuwun. Kula tak nututi Petruk nggih. Iya sing ati-ati. Nggih, sampun nyuwun pamit. Sing ati-ati. Sampun nggih sinuwun. Iya. Kula nyuwun ngapunten. Ora apa-apa. Aku iki kulino gojek karo kowe. Nggih.
Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Bu. Wah nesu. Oh, seniman kok nesu. Ora kena nesu. Wah, ya ora. Nggih, kula nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Nggih, nyuwun pamit. Yo. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati Bagong. Ndarane kula dhewe nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati, iya Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit ya, Yem. Nggih, Mas katos-atos. Heeh, wis saya lemu dilongi le memangan. Awake gajih cok ora. Wis ora ketok cantik. Nggih, karang teng kraton iku antene ming maem terus. Aja dinggo gerak awake ya. Nggih. Ngejak aku nek gerak. Nggih. Wis ya iki sapa iki? Mbak Yu kula. Jenenge Naminipun menika anu sinten sapa Yu? aku Jainal. Wedok kok jenenge lanang iki. Nyemelangi iki. Sampun nggih sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah iki. Nune nggih nyuwun pamit. Iya. Sampun sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Yo sing ati-ati. Ndorku ndorku nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndorku kula dewa. Iya Bagong sing ati-ati. Pun kula tak metu lho apa? Nek ora tak kandhani Petro iki jan tobat tenane. Niki mongko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tak. Anu kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati aja kaya bocah. Anu nggih karang kula niku Petro iki nek wis nesu wonten nika. Iya. Bingung antian kula niku. Mengke mesti wani karo Prabu Baladewa mesti wani. Iya. Nggih. Pun nggih. Iya Bagong sing ati-ati. Sampun, Ndara. Yo. Ndara Janaka pun nggih. Yo. Nah, Zainal pamit sik ya, Nah. Ini atos-atos. Kawan-kawan anu pun duwe nomor WA. Gadah. Ya engko WA-mu dilebokke WA aku ya. Inggih ngestaken. Heeh, engko men iso WA-WA-anan. Inggih. Pun ngoten mawon nggih ndara-ndara sedayanipun. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Kula nyuwun pamit madal paselan. Bareng. Iya sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Nggih. Ana ora tak elekke nemelangi tenan nek Petro niku. Ora jan niku iki bola-bali arep ngopo. Wah, jan wis do ora tanggap. Wis pomat pamit kaya mesa dinengke wae. Mbok yo ngulungi pira 10 apa pira. Bocah edan njaluk dhuwit to. Jawa niku ngoten niku. Pomat pamit wirawiri niku men disangoni. Dene ora duwe perasaan ya kebangetan. Nalindra lenggah siniwaka ora ngesak dhuwit. Waduh. Sinondrawati, Aku ya ora nggawa. Aku ki nitih kreta mau tekan kene. walah. Ora duwe. Alah ru ngomong iki mau. Edan kulit-kulit banget ya. Dara Sesuk neng Karang Kadempel tak paringi aja neng kene. waduh semayani. Yang kowe nggo 15 ora? Sing wingi dereng diwangsulke. Alah lali aku ya ngapura ya. Karena aku kulino ya, aku paling kendel nek ora nyaur. Cah glereng padake. Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih. Iya sing Pun nggih. iya. Pun nggih. Yo. Ora ngono sak. Waduh, ngopo meneh? Dompet kula tiba. Lho, dompetmu tiba nggih. Dompet kula dawa kaya dompete cah enom lho. Lho, ning ngesak nang ndi teng mburi? Tibane nendi? Ah mesti teng mriki teng mriki kok. Isine apa? Werna-werna. Sertifikat. BPKB, STNB. Kabeh tiba kabeh. Ana duwite ora? Ana, cah cukup e. Pira? Manut. Lho. Ku ngarep njaluk kok dhuwit kok manut. Pun ndak. Pun nggih. Kowe pangkatmu apa kowe? Kula Tumenggung. Tumenggung sapa? Iya Tumenggung Negari Ngamarta, Tumenggung Enggal. Wo. Cahanyar. Kowe ndedhet 200 ora? Gadah ki lurah. Ana asile.
Lho, disuwun ampun. Ah, iki to. Ah, pecat kowe. Ngerti aku ora? Iki ora Bagong. Abdi ki nasih ngamartawi aku. Prabu-prabu kae ratu-ratu kae do manut karo kowe 200 kae aku. Oh nggih. Nyaur njaluk Kresna. Oh nggih ngestakaken dawuh. Kae Werkudara apa member kae? Ning jaba njaluki dhuwit wong sing kon nyaur aku. Wah, Bagong pancen bocah. Ana kawan sing dugal warisan. Yayi, kula nun maring dawuh kula nyuwun pamit barengipun. Madal pasilan kula badhe menggak kamurkanipun Koko Prabu Mandura kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Werkudara Nggih. Siadi kang tansah duwe penemu lan sira aturake kelawan pun Kakang jumbuh kelawan dina iki Dimas pun Kakang bingung. Ora usah bingung. Barep kakangku ora nate kleru luwih-luwih. Nggono bakal nemtokake sapa sing bakal mbok paringi pustaka Jamus Klimasada. Lambarono manembah marang panguwasaning Gusti. Dasar iki wanci bedhug. Munggah ing sanggar pelanggatan manembao ing wanci bedhug. Sawise kuwi ngucapno asmaning Gusti marambah makaping-kaping nganti wening pikirmu kang mangkono bakal ora kleru nggonmu nemtokake sapa kang bakal nampa pustaka Jamus Klimasada. Dimas kadangipun Kakang nadan sira yayi kuwi agal gruwal-gruwal nanging tansah duweni penemu ingkang limpat. Kaya wektu dina iki yayi pun Kakang ngaturake panuwun Arjuna wonten maring dawuh tatanen para kawula aja nganti kesempyok ing aradan kamurkaning Koko Prabu Mandura apa dene Petruk niki ngestakaken dawuh semono uga Werkudara Ya ngestokke dawuh. kaya wis purna gati ning pananggilan pun Kakang kundur ngedaton bubarna kang padha gantung sebo kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Bratasena Purna gatining maranggilan. Sanadasa kundur ngedaton jelok saking dampar kentara kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Palororo ingin sami ngambil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindak nyosri Naranata. Lamun katinon saking Mandurawa kaya gumebyar busananing Sri Naranata wau.